ರಾತು ಶಿಶುರ ಶಿಶುರ ಜನ ಒಮ್ಮೆ ನೋಡಬೇಕು ಯೇ ಭೂತ ಹುಟ್ಟೆ ಅಪೂತ ಹಂಗೇನೆ ಚೆರೆ ಶಿವರ ಶಿಶುರ ಜನ ಪ್ರಾಪುಂಬಿನ ನೋಡಬೇಕಿಂದ ಧ್ಯಾನ ಆಂಬಾರ ಕಸುಮ ಆಂಬಾರ ಕಸುಮ ಬಾರೋ ಆಂಬರ ಯಾಕ್ಷ ನಿಕು ಪಾತಿಯೆ ಆಂಬಾರ ಕಸುಮ ನಿಕು ಅದಿನ ಆಂಬಾರ ನಿಕು ಆಂಬಾರ ನಿಕಿ ಸಿಂಪಾಂಬಾಂಗ ಕಪಾಕ ಬೋಕ ನಾಪ ಕೈ ಬೋಕ ಸಿಂಬಲಿ ಪರಂಗಾನೆ ನಿಕು ಲಾ ಓ ನಿಕು ಮುಂಕಿನ್ ಅನ್ನು ಒಂದನ್ ಸಜಿಂಬರ ಅದು ಸಪುಲು ಲಾ ಬಿಂಗು ಪ್ರಭು ಬೆಂದ ಕಿತಾಂಬಾ ಸಿದ್ಧಿ ಲಾನೆ ನಿಸು ಕಿತಾಂಬಾ ಕಾಪಿ ಬಿಸೋರಾ ಮುಂಕಿನ್ ಅನ್ನು ಬುಜಾವಾದುನ್ ಕೊನು ಬಾಯು ಲಾನಾಂಗ ಲಂಜುರ್ ಮಾತುಕ್ ಸಜಿಂಬಾರಾ siapa-siapa sing bisa ngalah na aku siji ping pindo bisa nadai giling mesi ping telune bisa mapaki silem nang banyu sing kenam boyong ambar iku ambar niki 110 kalah kabeh terjejer ngastino angin Prabu Sentanu Sentanu jadep loro amis dan niku Dewa Brata karo Perbata Kusuma sing ngadep. Dewa Brata Perbata Kusuma niku njaluk pamit karo Ramane arep mlebuni sayembara maring Sulasi Sulanjana. Nah, terus ketekan Abiyasa. Abiyasa niku arep melu mlebuni sayembara ning dalane aja njaluk izin karo Sentanu wong dasare kena anak kawalone Sentanu ati ora diwehi izin ora dilihakan cuma lah ditinggal cuma nang Sentanu anake lanang sing Dewa Brata karo Pebatan niku wis pemangkat bocah loro niku lah iki biasa kepaksa melu niku melu sayembara lah kadene niki bocah jahil Perbata karo Dewa Brata ngerti ya Nabi Asar melunusul maring Sulasi Sulanjana niku nggo perang antarane Dewa Brata karo Perbata Kusuma niku kepethuk macan niki kepethuk macan nah, niki Banyumas nah Dewa Brata Perbata Kusuma niki kalah jadi omong-omong karo niki iki mengko anggara biasa teka pun laku nang ngarep benar biasa sing dipangan macan nang dewa ora wani niku biasa teka terus sing ana kok mlaku ngarep di hari kuar melu mari sulasi lajane anu kok dipangan macan ora ora macan matane mati dan mati niki perbata karo dewa Brata mlayu di situ maring sulasi sulanjana gara-gara nah gara-gara niku biasa ngambili Semar Gareng Bandruk mungkin terus niku jujuran Sulasi Sulanjana tekane Dewa Brata Perbata Kusuma nglamar kalah ora wani gari biasa bisa nyembara biasa kalah nanti kesuh gendeng nyong kalah kesuh munggah gunung Giri Landean gue sekarangnya Prabu Parasara teng Giri Landean niku dadul-adul niku anu sekarangnya dadul-adul terus metune Palasara. Nah, sing ngerti Petruk gagelan nggih. Nah, gandeng ngerti yen Palasara enapa ngerti yen anake kalah. Niki si Palasara niki mlebu mari ngabiasa. Jadi mangkat mandi perang karo Minan Rwinda, Silom Nambah Yuya menang, nadai giling besi ya bisa, nanti giling mesinnya pecah. Giling mesinnya pecah niki jadi Prabu Kalapulagra Ratu Medang Kemuwung niku dasare biyen Ratu Kalapulagra ning kenang si kuning dewa jadi giling mesi Prabu Kalapulagra Ratu Medang Kemuwung kadae nang biasa pecah jadi antare mati nah bareng pun ngerti biasa menang Perbata Kusuma ke Perbata gandeng nu jail nah dirangku-rangku dan ini udah lepat ini bareng tengah ngalah di suduk mati biasa diurugi kreang terus penekawannya dibantel lepuk nang sumur mati ambar-ambar-ambar ini gawa merayu nang Perbata karo Dewa Brata tekan ngastina nah ini kok tekan ngone ngastino angin ngone Sentanu niki si Laramis krungu wadulane Dewa Brata Perbata bahwa biasa mati ora percaya Laramis ini munggah gunung Arjuna ini gune seta
setan iki anu anak balasaran yang kedaden sekarang set priyin kan laranya laramis kan dia penyakit ditambah ini nang balasara tiba nang perahu, perahu ini pecah gak dirupa gencak-gencak rupa penyakitnya jadi setan niku set niku. Nah ini ngomong yang bahwa jadi biasa mati orang percaya. Nah ini kok terus diboleti berarti ketemu nang tengah ngalas kayak batu garangnya pada nang niki nang nang sumur mati pada tulung-tulung karena si Laramis itu di banyu pengurip diuripakan bareng urip ngomong bahwa biasa bahwa perbatak kusuma udah pada sing mateni ya terus bareng diuripakan menurip usul maringastina teger lah teger niku nganti dewa temurun. Pokoke sing penting antara dewa Brata karo basa diduk anggar pancen bener-bener dewa Brata sing menang sayembara biasa mesti kalah. Dadi jajar iki diduk mendi sing menang. Bareng diduk dewa Brata niku kalah. Kalah. Sendal mayang cemplungaken maring kawajan dadi mukaning abari kompun gerbini mbun mbun ana isine desarat tak nang ngira niku bisa nang bisa gimeteng ning perange dewa Batak karo biasa kan niki jarane dibantu nang niki nang Sentanu Sentanu ngraga sukma mlebu maring ragane dewa Brata perang kali niku langgen para sara mlebu maring ragane biasa perang lah Sentanu kalah metu doyok ning Sentanu mlebu maring dua garbane dewa niki dewa Ambarnika bayine diwirit aji pamungkas walaupun kue bayi ini besok kue ampuh kong dua aji pamungkas gak ngerti pala saran iku Sentanu mirip aji pamungkas nang jiro weteng dileboni nang pala sara dipecat meripate nang pala sara arepa kue digaya ini kue bakal orang beruh lahir nang alam padang ini kue pun Sentanu ngerti apa itu yang dipecat mata ini taruh nang jiro weteng nanti bakal wadah bayi sing arep lahir besok kepenyak gon gulu tadi tengeng ana sing kepenyak pernah gon sambaran besok lahirnya jadi pedo lahirnya pandu karo lahirnya ya mabidura besok kan naya niko niko nang Banyumas perang kalah Sentanu doyok armet bumari raka ragane mboten wonten tapi sinar mayang nang dewa ragane niki krokopan kayu kroku dewan daru pembian Sentanu niku cara-carane bekas kulite kayu kroku dewan daru niku sejatine Sentanu dagaran di krokop metu getie jadi patih getah Banjaran kuwi patihe Sentanu. Nah bareng Sentanu raga sukma mbelani anake lanang niki ragane cemplungna maring kawasan Draji Muka iki perang karo para saraka mikilan dadi lintang alih dadi Sentanu dadi lintang alih niku Banyumas. Nah terus niki amber niki ngerti yen anu dewa Brata di sendal mayang bung namaringa pacan dari muka niki perbatak kusuma kami gilan koyok-koyok nang ambar niki wis ngerti sih nah, perbatak kusuma nyong harus padat aku sorak orang wani-wani ketok lanangane aku padat selama saya urip. Nah terus baru niku tetep joyok gara-gara kaman ditubruk nang ambar niki ngelahirna jabang bayi sejawane ngoyok-koyok perbatak kusuma lahirnya jenengin Narasoma ya salian itu anak perbatak kusuma gambar niki mati ninggal niku beling aku gelem bali maring kayak suarga nih bareng karo pakang perbatam besok lakon sir anu perjulit wanita baraja daya binangun niku melebuni maring sir kandi niku lakon rabina biasa Banyumas. Kali kang lek ni kau yang betul salah nak teng Banyumas sing bangun asina pala sarang ya. Ging. Dan itu Sentanu lara-lara tak gerdatan satu orang asina itu. Yang nanu mara randane pala sarang larang. Oh pala sarang pun tinggal rein.
jadi nggak numpukan ninggal mau dasar yang ini gue pada jadi seneng maring lara caranya seneng maring bocor nih pala sara senang terus perang mana yang senang gue bong niku kena yang niki jadi sentanu demen karo laramu jalarannya sih mungkin demen larami jalarannya niku sentanu kena ya sepisan dheweke niku anu kebicarane wong pamer lah kepengin golek kadigayan ngene bojane dadi njur sapa wong niku kepengin sing aja nganti ngalahna karo aku kaya niku ning ternyata perang karo palasare panjen padha kuwate padha wani nah cuman si jenenge si palasare niku mbon pun nganu pun dijanjeni karo dewa sukaran nyong jadi dipin raka orang masalah sih penting anak putuku bisa uripe keterima lain ku dasar ini ku anu mboten ngapain ini jajarane wong sentanu niku anu jahil lah terus ramuan anu wong jahil umurnya anaknya dewa beratan niku sih mana kan yang butuh anak biasa nih kadaratan itu anak kecil berkata yang datang bakun sang saya kan itu anak biasa yang mereka buat bos sendang itu anak kecil berkata berkata bersama berkata bersama itu Bisma ini kan saya itu anak Bisma berarti semuanya biasa arah randani itu sebenarnya apa kira randani Dewa Brata gitu Dewa kelahiran besar rata ini jadi ngomong dasarnya udah sing muli kan biasa sih iya pun sih sing petang-petang Dewa Brata lain jahit besar rata makanya kalian biasa matang pandu terus kalian yang memijuran itu dasarnya kan anu sing muli ya biasa sing betul-betul kan Dewa Brata curang arah randa ini kembali minta haknya ini tur dasarnya ini gua anu direbut bocong rebut hitungan nah pas sambar nikine sing langsung pecah wong gara-gara gaman nang Bisma di kubro mati dan ini nalakon barata yuda percut balita ini sambar niki mlebu mari ragane sing kandhi. Nek niku ora kena nggo debat wong niku anu jenenge falsafah hidup manusia men bayang niku anu mboten wonten. Lah iki kurawan niku kenakal ket nggih kapan udah bukan mulane nalakon Kresna Duta Dasarata karo Gendari mati kurugan gedung Silaradenok merga banten dasare gendarinan juga sing anu gelar maring pandu sing dene demen pandu ati diwaken Dasarata tuh Dasarata itu baku dicetak baju pusat nakal kang lamane iki sentano iku sanes sanes wong anu dadin-dadin ya sini iya sini niku mekaten astina ngrebut ceritane ngrebut negara nggih ngrebut bojone wong ora ngrebut negara bojo sekalian negara nih. Mungkin mikirnya anu pengen wong-wong kepengin mamerna daya kekuatan nah dijane ora mung ngasina tok karepe sentanu kaya ini. Kan sentanu bojone Dewi Banu Betari Bandondari. Bandondari niku manake perbatas karo Dewa Brata. Oh niku sing asli. Nggih Bandondari. Bali dadi Bidadari. Kan perbatas karo Dewa Brata orang duwe anak kaya niku, orang duwe bijung. Berarti karepen itu kepingin golek bijung, nanti ngereput niku bojone Palasara. Judulnya itu karo mamerna daya kekuatannya sentanu. Oh terus Palasara itu di teng dewa dia dijemput nama gitu sana. Seharusnya dan si Palasara ini dia ditareni, jadi ini menggawe geger kajangan mung ya gede jelike pada kuatnya kayak niku nanti pilihan weh kalah sepisan menang selawase anak tunun bakal kepenak tapi manur nur apa apa ini terima kalah dia jadi di pinggir kasar anak putuku itu penak kayak